Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wabil khusus dumateng Syekhna al-kiram para mugi haji muntaha wa ahli ingkang kula ta'dimi lan dumateng rencana-rencana santri al-falah ingkang kula sayangi lan kula hormati lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karena alhamdulillah dan mugi-mugi salawat serta salam tetap kunjung teng ngarsanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi berkepun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalian pun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa bikantuk hidayah maghfirah manipun Allah lan kebinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Sadèrèngipun kita mulai ngaos, monggo kita toto niat remin, kita niati kelan niati kang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa binaringan keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Wonten kesempatan iki jadwalipun ngaos kita Risalatul Mu'awanah. Kanthi nyingkat wekdal langsung kita mulai. Teng pertemuan saderenge kita membahas mengenai salat rawatib, salat witir lan salat duha. Ingkang pundi niku semua merupakan salat-salat ingkang nate dicontohaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya niku melalui perbuatan langsung, saya niku melalui perbuatan Kanjeng Nabi utawi melalui sabda-sabdanipun beliau. Nawa beliau Imam Haddad kok menjelaskan tentang solat-solat niki, menjelaskan tentang solat witir, solat rawatib dan solat duha. Keranten teng keteranganipun saderenge, teng keterangan Imam Haddad teng saderenge niki. Beliau Imam Haddad ngendikan wala yambahi ayastahilla binaflin mutlaqin fi waqti naflin warada fi sunnah al-mutahharati min fi'li Rasulillah au qawlihi hatta ya'tiya alal adatil aknali minhu. Tidak sepatutnya bagi seseorang menyibukkan diri dengan sholat sunnah mutlak dalam waktu yang terdapat yang dimana di dalam tidak sepatutnya bagi seseorang menyibukkan diri dengan sholat sunnah mutlak pada waktu yang di dalam waktu tersebut terdapat sholat sunnah yang telah diajarkan melalui perbuatan Rasulullah atau melalui sabda Rasulullah. Sampai kamu itu telah melaksanakan sholat sunnah yang telah diajarkan Rasulullah tersebut dengan jumlah rakaat yang paling sempurna. Nah, sholat witir, sholat rawatib, sholat duha niku merupakan sholat-sholat sunnah ingkang nate dicontohaken dening Rasulullah. Ketika kita memasuki waktu ingkang pundi teng lebete waktu niku enten sholat sunnah ingkang nate diajarkan, dicontohaken dening Rasulullah, mongko janganlah kita niki melakukan sholat sunnah mutlak, melainkan kita sampun terlebih dahulu melaksanakan sholat sunnah ingkang nate dicontohaken Rasulullah wonten waktu tersebut. Napa sholat sunnah mutlak niku? Sholat sunnah mutlak ibu niko sholat sunnah ingkang tidak terikat apapun, tidak terikat sebab apapun, tidak terikat waktu dan tidak terikat sebab. Kados misal contoh kasus niku ketika misal kita ning memasuki waktu duha, ketika kita ning memasuki waktu duha, mulai terbit matahari ngantos waktu istiwa. Ketika memasuki waktu duha, mongko janganlah kita niki melakukan sholat sunnah mutlak teng waktu duha niku, melainkan kita niki sampun ngelaksanakan sholat duha dengan jumlah rakaat yang sempurna. Jumlah maksimal sholat duha sampun kita bahas kalau wingi. Nggih punika enten ulama sing berpendapat niku 8, enten sing berpendapat 12. Tapi pendapat sing paling muktamad niku sing paling afdol niku 8. Nah, yen kita niki ajeng nglaksanaken salat sunnah mutlak teng waktu duha, mongko
kerjakan rumiyin salat duha niki. Kerjakan rumiyin salat duha niki dengan jumlah yang paling sempurna, dengan jumlah 8 rakaat. Setelah niku yang kita nintasi pengen untuk menambah pundi-pundi amal kebaikan dengan salat sunnah, mongko baru kita angsal melaksanakan salat sunnah mutlak. Sing sae aturane kados ngaten. Nah, selajengnya teng pertemuan saat niki kita nglajengaken bahas tentang salat-salat sunnah ingkang nate dicontohaken dening Rasulullah. Di antarane nggih punika salat awabin ingkang ajeng kita bahas saat niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono salat naflin mutlakin fi waktin salat waktin wa min dzalika lan iku tetep mengkono-mengkono naflin warada fi sunnah as-salatu tai salat bainal maghribi dalam antarane waktu maghrib wal isya lan waktu isya wa taruhalan utai paling akeh-akene salat awabin salat bainal maghrib wal isya iku isruna 20 apane rakaate wa satu halan utai pertengahane salat iku situ rakaatin 6 pira-pira rakaat. Di antara salat sunnah yang juga pernah dicontohkan Rasulullah adalah salat pada waktu antara maghrib dan isya. Ingkang pundi disebut kalian salat awabin. Jumlah salat awabin yang paling banyak adalah 20 rakaat dan jumlah menengahnya niku 6 rakaat. Mengenai salat awabin niki selain kados ingkang dijelaskan wonten kitab niki bahwasane salat awabin niku adalah salat ingkang dikerjakan antara maghrib dan isya, ugi enten riwayat lintu ingkang jelasaken bahwasane salat awabin niki adalah salat duha. Kados dawuh Kanjeng Nabi, la yuhafizu ala salati duha illa kullal awab. Tidaklah seorang itu menjaga salat sunnah duha melainkan orang-orang awab. Nggih punika orang yang kembali kepada Allah taala. Enten malih riwayat lintu salatul awabin hina tarmadul fisol. Salatnya orang-orang yang bertobat, salatnya orang-orang yang kembali kepada Allah itu ketika anak-anak unta merasa kepanasan. Nah, keterangan niki kula pendet saking kitab Kifayatul Adqiya. Hadis-hadis kula wau sing kula sebataken wau niku kula pendet saking kitab Kifayatul Adqiya. Teng mriku teng kitab Kifayatul Adqiya niku dijelasaken bahwasane ingkang dimaksud kalian tarmadul fisol, salatul awabin hina tarmadul fisol. Salat awabin itu dilakukan ketika anak-anak unta merasa panas. Sing dimaksud tarmadul fisol teng mriku ketika anak unta niku tidur di bawah naungan bayang-bayang ibunya. Ketika matahari niku mulai panas, anak-anak unta niki mulai mados perlindungan. Sehingga berlindungnya datang bayang-bayang ibune. Nah, saged ditarik kesimpulan saking keterangan kala wau bahwasane salat awabin niku salat ingkang dikerjakan ketika matahari mulai panas. Ketika matahari mulai panas, ketika anak-anak unta sudah mulai berlindung di bawah naungan bayang-bayang ibunya. Terus salat duha niku nggadahi beberapa sebutan. Salat duha niku nggadahi beberapa sebutan. Salat duha niku ugi disebut kalian salat awabin, ugi disebut kalian salat isyraq. Cuman yang salat isyraq niki enten perbedaan pendapat. Yang salat isyraq niki enten ulama sing berbeda pendapat. Enten ulama sing berpendapat bahwa salat isyraq niku nggih salat duha, enggak ada beda. Cuman yang salat isyraq niku adalah salat duha sing dikerjakan teng awal waktu. Keranten pelaksanaan salat isyraq niki sak sampune matahari terbit. Lan pendapat bahwasane salat isyraq adalah salat duha niki pendapat ingkang muktamad. Menurut Imam Ramli dan Imam Ziyadi. Ini keterangan tentang kitab Hasyiah Qalyubi. Ad-duha wa hiya salatul awabin wa salatul isyraq alal mu'tamad inda Syekhina Ramli wa Syekhina Ziyadi. Salat duha itu disebut juga salat awabin dan juga salat isyraq menurut pendapat yang muktamad daripada guru kita Imam Ramli dan Asy-Syekh Ziyadi. Kados ingkang kita semerepi waktu duha niku terbentang mulai terbitih matahari ngantos waktu zawal. Wa waqtuha min irtifa'i syamsi ila zawal. Waktu salat duha niku sejak matahari terbit ngantos waktu zawal. Terus ngelaksanakan salat duha teng awal waktu niku saged disebut kalian salat isyraq. Ngelaksanakan salat duha teng awal waktu niku saged disebut kalian salat isyraq.
ngerjakan sholat duha ketika matahari mulai panas niku saged disebut kalian sholat awabin. Tapi ugi enten ulama ingkang berpendapat bahwa sholat isyraq niku sholat tersendiri, berbeda dengan sholat duha. Kados ini pendapatipun Imam Ghazali dan Syekh Nawawi Al-Bantani wonten kitab Nihayatuz Zen. Nggih, ngoten lah intine sholat awabin. Intine ingkang pengin kula sampaiaken temen mriki bahwasane enten riwayat itu ingkang jelasaken bahwa pilih sholat awabin niku adalah sholat duha. Dan saya menawi kita manggi tiyang ingkang mengatakan bahwa sholat duha niku sholat awabin mumpun disalahkan, memang ada karena itu memang enten keterangan kados mengaten. Intine sholat awabin niku saged dinisbahkan datang sholat duha ingkang dilaksanakan ketika matahari mulai panas, ugi saged dinisbahkan datang sholat sunnah ingkang dilaksanakan antara waktu maghrib lan isya. Nah, sholat awabin ingkang enten tentang pembahasan kita saat ini niku membahas tentang sholat awabin ingkang dilaksanakan antara maghrib lan isya. Di antara dalil-dalilipun nggih punika niki sing disebutaken mriki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong iku sholat lamun sholat sapa wong bainal isya'ain ing dalam antarane maghrib lan isya, rakaataini ing dalam antarane rakaataini kelawan rakaat bainallahi bana mongko bangun sinten Allah Gusti Allah lahu kedue man baitan ing omah fil jannati ing dalam swarga. Rasulullah bersabda, barang siapa seseorang itu melakukan sholat sunnah antara waktu maghrib dan isya 2 rakaat, maka Allah akan mendirikan rumah untuknya di surga. Dawuhe Kanjeng Nabi malih wa qala alaihi salatu wasalam wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, man utawi sapane wong iku sholat lamun sholat sapa wong ba'dal maghribi ing dalam sawise maghrib sita rakaatin ing 6 pira-pira rakaat lam yatakallam hale ora guneman sapa wong bainahuna ing dalam antarane karone maghrib lan isya bisuin kelawan ucapan kang Allah adalna mongko nyerupani apa sita rakaat lahu kedhiman nyerupani ibadah cinta asyrota ing ibadah 12 ibadah rolas apane sanatan tauni. Beliau juga bersabda, barang siapa sholat sunnah 6 rakaat setelah sholat maghrib kemudian ia tidak berbicara buruk di antara sholat tersebut, maka sholat tersebut mampu menyamai ibadah selama 12 tahun. Dilajengaken malih wa minas sunnati lan iku setengah saking sunnah ihya uma utawi nguripake perkara silaima bainal isya'aini ing dalam antarane waktu maghrib lan isya. Wa qad warada lan teman-teman tumeka fi fadli ing dalam keutamaane ihya umma bainal isya'ain apa ahbarun pira-pira hadis wa atharun dan pira-pira athar. Wa asbuka lan nyukupi sira min dzalika saking mengkono-mengkono fadlihi apa an Ahmad sak temen Imam Ahmad Ibnu Abil Hawari kan tadi putranya Abil Hawari iku syawara berdiskusi konsultasi sinten Imam Ahmad syekhohu ing saya Imam Ahmad rupane Aba Sulaimana Syekh Aba Sulaiman rahimahullah fi ayyasuma ing dalem yen to poso sapa Imam Ahmad an-nahara ing dalem wektu rina ayuhiya utawa nguripake utawa yen to nguripake sinten Imam Ahmad ma ing waktu bainal isya'aini ing dalam antarane waktu maghrib lan isya. Faqala nulin jawab sinten Imam Abi Sulaiman ing jawab ijma' bainahuma ijma' ngumpulno sapa sira bainahuma ing dalam antarane karone. Faqala mongko matur sinten Imam Ahmad ing matur la astati'u ora kuwasa sapa ingsun di ani karena sak temene ingsun iku mata sumtu semangsane poso sapa ingsun istagholtu mongko ketungkul sapa ingsun bil iftari kelawan buka fi hadzal waqti ing dalem ikilah waktu. Faqala mongko jawab sinten
Abu Sulaiman, Imam Abu Sulaiman, lahu maring Imam Ahmad ing jawaban idza lam tastati an tajma'ahuma bada siyaman nahar wa ahyi ma bainal isya'ain. Idza lam tastati nalikane ora kuwasa sapa sira antaj ma'ahuma ing dalem ing yen to ngumpulake karone ngumpulake poso rino lan ngidupake waktu maghrib lan isya fadak mongko ninggalo sapa sira siaman nahari ing poso waktu rino wahyi lan nguripono sapa sira mak ing waktu bainal isya'ain ing dalem antarane waktu maghrib lan isya. Termasuk diantara sunnah ialah menghidupkan antara maghrib lan isya dengan ibadah. Termasuk sunnah gimana kok menghidupkan antara waktu maghrib lan isya dengan ibadah-ibadah. Sungguh telah datang hadis-hadis dan asar-asar tentang keutamaan menghidupkan antara maghrib dan isya. Dan cukup bagimu tentang keutamaan menghidupkan maghrib dan isya bahwa Imam Ahmad bin Harawi pernah berkonsultasi, pernah bertanya kepada gurunya, yaitu Imam Abu Sulaiman, tentang manakah yang lebih utama antara puasa di siang hari dan menghidupkan maghrib dan isya, menghidupkan waktu maghrib dan isya. Beliau Imam Abu Sulaiman ketika ditangleti Imam Ahmad kados mengkanten, beliau jawab, gabungkanlah keduanya. Poso rino yo hidupkanlah waktu maghrib dan isya. Lajeng Imam Ahmad bin Abi Harawi niku ngendikan, aku tidak mampu untuk menggabungkannya, aku tidak mampu menggabungkan keduanya, karena tatkala aku puasa maka pada waktu itu, pada waktu antara maghrib dan isya aku akan tersibukkan dengan berbuka, mungkin sibuk nyiapkan makanan, sibuk dahar atau niku kora-kora dan lain sebagainya. Maka Imam Abi Sulaiman berkata kepadanya, jikalau kamu memang tidak mampu untuk menggabungkan keduanya, enggak mampu untuk puasa di siang hari kemudian tidak mampu dan menghidupkan waktu antara maghrib dan isya dengan ibadah, jika kamu tidak mampu menggabungkan keduanya, maka tinggalkanlah puasa. Gak usah poso, tapi hidupkanlah waktu antara maghrib dan isya dengan ibadah. Niki kisahipun seorang murid ingkang tanglet dhateng gurune, ya Syekh, pundi ingkang langkung utama antara puasa di siang hari lan menghidupkan waktu maghrib lan isya. Beliau dijawab kali gurune, gabungkanlah keduanya. Poso yo hidupkanlah waktu antara maghrib lan isya. Lajeng sanjang malih matur malih murid niki Imam Ahmad, yen kula menggabungkan keduanya kula mboten mampu ya Syekh. Karena yen kula siam otomatis kula bakalan sibuk. Maghribnya waktu maghrib niku kalian buka. Maka dijawab kalian gurune, memang gak mampu, dirimu gak mampu menggabungkan duanya, maka tinggalkanlah puasa, gak usah poso dirimu, cukup dirimu itu menghidupkan waktu antara maghrib dan isya dengan ibadah. Niki nunjukaken tentang keutamaan waktu antara maghrib dan isya. Betapa mulyane menghidupkan waktu antara maghrib dan isya. Niki memang waktu ingkang sangat berharga, sehingga niki langkung afdolan yang menurut Imam Abu Sulaiman niki afdolan menghidupkan antara maghrib dan isya dengan ibadah tinimbang poso teng siang hari. Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar alaihi terus niku nate ngendikan al-kunus kulal kunus fima bainal maghrib wal isya. Harta karun yang sangat berharga ada pada waktu antara maghrib dan isya. Teng waktu niku banyak keutamaan. Waktu antara maghrib dan isya niki memang waktu ingkang barokah sangat. Memang enten dalam sehari niku waktu-waktu ingkang berharga. Dalam seminggu enten hari ingkang paling utama. Yen dalam seminggu nggih kados Jumat ngoten niku. Yen dalam satu hari niki enten waktu-waktu tertentu ingkang niku sangat berharga. Kados niki waktu antara maghrib lan isya, kados waktu tengah malam, kados waktu sak sampune subuh ngantos terbit fajar. Niki waktu-waktu ingkang mulya, ingkang tidak sepatutnya kita sia-siakan. Nggih minim seumpami kita niki sampun menyanyiakan waktu selama seharian penuh kalian HP-an, kalian jagung lan sebagainya, utawi sampun menghabiskan waktu seharian penuh kalian urusan duniawi, nggih minim teng waktu-waktu niki, teng waktu-waktu mulya niki, waktu antara maghrib lan isya, waktu tengah malam dan waktu sak sampune subuh kita gunakan damel ibadah dzikir dhateng Allah.
Niku waktu khusus datang untuk Allah Ta'ala, pun disia-siakan. Enten salah setunggalipun kisah, yen boten salah niki kisahipun Habib Alwi Al-Masyhur. Beliau nate salah setunggalipun udal niki seorang habaib ingkang tentang Yaman mriku, teng Tari mriku. Pokok teng daerah Yaman, duka teng kota pundi. Beliau Habib Alwi Al-Masyhur niki beliau nate kehilangan dompet. Nate kehilangan dompet ingkang pundi teng dompete niku kata yotrone mboten kosong. Terus yotrone kata enten hasil usaha lan modal usahane. Kali beliau niki dipadosi karena dompet ical niki dipadosi terus-terusan mboten kepanggih, dipadosi teng pundi-pundi niku mboten kepanggih. Sampai ajenge maghrib niku tasih dereng kepanggih. Karena sampun menjelang maghrib, akhirnya beliau niki wangsul pun siram ajenge siap-siap untuk menyambut waktu maghrib lan isya ingkang penuh barokah niki. Akhirnya pas waktu maghrib pun beliau mboten mikiri malih pun masalah dompet niku pun mboten mikir malih. Beliau lajeng ngejalanaken istiqomah salat sunnah, zikir kali ngerantos waktu isya wonten masjid. Lan di waktu yang sama, di waktu niku putrane niku menemukan dompete niku putrane niki sampun menemukan dompet yang telah hilang niki. Dengan pede dan bangganya putrane niki dugi datang abai muruki teng masjid dengan membawa kabar yang gembira. Ketika sampun dugi teng masjid niku dipuruki dicedheki abai. Sak sampune cedhek niki dibisiki kali putrane niki. Bah, dompete sampun kepanggih. Dompete jenengan sampun kepanggih. Abre niki sing ingkang mireng berita kados mengkanten ketika tasih asik wiritan. Niku mboten malah seneng tapi malah duka, malah sedih. Ya waladi, beliau ngendikan dalam putrane, ya waladi, min yaumin ulita ilal an hal kalam tuka anit dunya fima bainal maghrib wal isya. Hei anakku, mulai dirimu lahir sampai saiki, apa tahu aku ngomong nomor perkara dunya neng waktu antara maghrib lan isya? Apa gak ini waktu lain selain antara maghrib lan isya untuk memberitahuku tentang perkara duniawi? Waya kan maghrib ini iki sama melok aku salat sunnah, ngaji, melok zikir. Terus sak marine waktu isya barulah sampean ngabari aku tentang perkara duniawi kok ngene iki. Iki koyoke nang atine sampean, iki mulai tertanam kecintaan terhadap duniawi. Lan sampean iki kurang merhatekno waktu-waktu berkah koyo ngene iki. Saiki sebagai hukuman, abah nggak pengen delok wajah antum, abah nggak pengen delok wajah sampean selama 1 tahun. Sampean metu, sampean ngaji, ben kecintaan yang sampean nang dunya iku ilang. Ben terobati. Lan sampean ben paham tentang pentingnya waktu maghrib lan isya. Niki kisahipun Habib Alwi Al-Masyhur. Sampai samentene para sholihin dalam memuliakan waktu maghrib lan isya, sampai samentene para sholihin niku memberitahu putra-putrane betapa mulianya waktu antara maghrib lan isya. Berarti mangke jenengan yen berkeluarga nggih ngoten lah. Dalam mentarbiyah istri dan anak, ngajari yen waktu antara maghrib lan isya niki memang waktune ibadah. Senes damel nonton TV dan lain sebagainya. Ya Senin pas alit niku bunyae niku nggih nglarang yuga-yugane untuk nonton TV. Pas alit niku waktu maghrib niku pun dilarang. Ditukani yang nonton TV ditukani. Tapi alhamdulillah kita ingkang tentang mriki niki patut bersyukur karena kita niki tentang lingkungan ingkang sampun terbiasa menghidupkan waktu antara maghrib dan isya, waktu maghrib dan isya niki kalian ngaos, kalian ngaji. Senes damel nonton TV, senes damel mbahas duniawi. Niki merupakan nikmat ingkang agung. Mungkin yang ditingali saking kacamata duniawi niki keadaan kita teng mriki niki katose mboten bernilai napa-napa. Tapi kita sebagai santri nggih monggo lah kita niki ingkang santri niku mandang sesuatu niku menurut napa ingkang sampun didhawuhaken Allah, didhawuhaken Rasulullah lan para ulama. Pun biasa akan menilai sesuatu kalih karepe awak kita.
Mungkin di antara penyebab kita niki loro kabeh enten teng pondok niki loro kabeh perasaane gitu. Nggih mungkin keranten salah setunggalipun nggih punika gara-gara memandang suatu niki kalian tolak ukur nafsu kita. Akhirnya ningali rencang-rencang kita sing teng Jawi, ingkang posting dolan-dolan dan memposting duniawinya mereka, kita lorati, kita nyesek, kita nangis, kita mikir kapan iso ngoten. Tapi nyobin kita niki menilai sesuatu kalian napa ingkang sampun didhawaken dening Allah lan Rasulullah, kita bakalan merasa sangat beruntung enten teng lingkungan pondok terus ngaten. Kita orang mriki saged salat 5 waktu kalian jamaah, saged ngaos, saged kempal kalian tiang-tiang kang ahli ibadah, ahli ngaji, saged kempal kalian guru, enggak ada hubungan kalian guru. Niki yang ditinggali saking sudut pandang duniawi mungkin tidak ada nilainya. Gaya apa kene duweke? Gak cuan, gak profit. Apa manfaate ngelakoni iki semua sing enek nang pondok iki kene duwite. Mungkin yang ditinggali saking kacamata duniawi niku memang tidak bernilai. Tapi yang kita menilai niku semua kalian firman-firmanipun Allah, sabda-sabdane Kanjeng Nabi, sabda-sabdane Kanjeng Nabi lan dawuhipun para ulama niku semua saged njenjalanaken salat gangsal waktu kalian jamaah, saged kempal kalian tiang-tiang ingkang sae, tiang-tiang ahli ibadah, saged kempal kalian guru, saged ada hubungan kalian guru. Niku yang dipandang saking sudut pandang ukhrawi niku nggih sangat nikmat ingkang agung, nikmat ingkang sangat agung. Dawuhipun Sayyidina Ali, an-nasu niyamun fa idza matu intabu. Saiki menungso iku padha turu. Akeh wong sing nganggep perkara penting iku gak penting, nganggep perkara gak penting iku dianggap penting. Tapi fa idza matu intabu, mongko tatkala dia mati, dia bakalan tersadar. Dia bakalan sadar endi sing memang tenanan penting baginya lan endi sing gak penting. Nggih pokok intine jarose yen kita niki memandang kelan tolak ukur daun-daunipun Allah lan Rasulullah, kata sangat kenikmatan-kenikmatan ingkang agung ingkang Allah berikan datang kita ingkang enten teng pondok niki ingkang boten dimiliki oleh orang di luar sana. Tapi yang kita dalam kacamata duniawi, kata sangat kenikmatan-kenikmatan duniawi ingkang dimiliki oleh orang di luar sana ingkang boten kita miliki. Lan seharusnya ketika kita hidup niki sebagai orang beragama niku nggih memakai kacamata nopo sing bener menurut pangeran, nopo sing bernilai menurut pangeran. Dibatus teng akhirat mangke mboten menyesal. Intine ngoten lah. Dari waktu maghrib lan isya niki waktu ingkang sangat berharga, ingkang tidak sepatutnya kita sia-siakan. Tentu nggih monggo dimanfaatkan sebaik mungkin damel ngaos, damel ibadah, damel wiritan dan sebagainya. Pun disia-siakan, pun disia-siakan intine. Lajeng dilajengaken masalah salat awabin niki wonten kitab Asnal Matolib, beliau Imam Zakaria Al-Ansori niku beliau ngendikan bahwasane salat awabin niku ingkang dilaksanakaken ta waktu antara maghrib lan isya niku disebut kalian salat khuflah. Wa salatul awabin wa tusamma salatul khuflah li khuflatin nasi anha wastihallihim bi khairiha min isya'in wa naumin wa khairihima. Salat awabin niku dinamakan juga dengan salat khuflah karena lalainya manusia dari melakukan dan sibuknya mereka dengan perkara lain seperti halnya urusan makan, tidur dan lain-lain. Dan kitab Nasruddiniyah niku dijelasaken napa salat duha. Yen kitab Nasruddiniyah niku mboten sing diarani salat khuflah niku mboten hanya salat awabin sing enten teng waktu maghrib lan isya mawon, tapi salat duha pun niku termasuk salat khuflah. Alasane beliau Imam Haddad jelasaken tentang kitab Nasruddiniyah niku keranten beliau Imam Haddad jelasaken keranten makna awab salat awabin. Makna awab niku adalah orang yang kembali kepada Allah di waktu-waktu yang lalai. Wal awab huwa raja'u ilallah fi awqatil khuflah. Dan al-awwab adalah orang yang kembali kepada Allah di waktu-waktu yang lalai. Sing dimaksud waktu-waktu teng mriki, beliau Imam Haddad menjelaskan, dan kedua waktu ini maksud saya adalah waktu salat duha dan waktu di antara maghrib lan isya. Waktu antara waktu duha lan waktu
maghrib lan isya niku merupakan waktu-waktu yang banyak orang itu, manusia itu lalai dari Tuhannya. Waktu duha, napa waktu duha niku dikatakan banyak orang yang lalai kepada Tuhannya pada waktu tersebut? Keranten pada waktu duha niku banyak orang-orang sibuk nyambut damel, sibuk untuk mencari duniawi, penghidupan duniawi. Yen enten seseorang niku ketika sibuk mencari urusan duniawi tapi dia itu adalah orang, tapi dia itu masih menyempatkan untuk sholat duha, maka ini adalah orang-orang awabin, orang-orang awab, orang-orang yang kembali kepada Allah Ta'ala. Adapun teng waktu-waktu maghrib lan isya napa niku diarani sebagai sholat, sebagai waktu-waktu hoflah, karena tentang waktu niku banyak, menurut Imam Haddad, banyak manusia niku sibuk dengan keluarga mereka, pulang ke rumah mereka, dan banyak orang itu makan-makan. Mongko sinten tiyang ingkang kembali kepada Allah untuk melaksanakan sholat teng waktu-waktu niku, untuk menghidupkan teng waktu-waktu niku, maka tiang niki adalah orang-orang yang punya kedudukan di sisi Allah Ta'ala. Dawuhipun Imam Haddad kados ngaten wonten kitab Nashaiuddiniyah. Lajeng wa qalat Aisyah radhiyallahu anha, wa qala lan ngendika sinten Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an, ma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti ba'dal isya al-akhirah illa sholat arba'an aw sittan. Ma dakhala ramanjing sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti ing dalem omah ingsun ba'dal isya ing dalem sawise isya al-akhirah tiga akhir illa sholat kejaba sholat sinten kanjeng Nabi arba'an ing petang rakaat aw sittan utawa 6 rakaat. Tidaklah Rasulullah niku memasuki rumahku, dawuhipun Sayyidatina Aisyah, tidaklah Rasulullah memasuki rumahku sesudah sholat isya yang akhir kecuali beliau sudah sholat 4 atau 6 rakaat. Ingkang puni beliau kerjakan pada waktu maghrib lan isya. Wa qala alaihi salam arba'un kamitslihinna min lailatul qadar. Wa qala an dawuh kanjeng Nabi alaihi salam arba'un ta petang rakaat ing dalem antara maghrib lan isya iku kamitslihinna kaya padane arba' min lailatul qadri ing dalem waktu lailatul qadar. Salat sunnah 4 rakaat antara maghrib lan isya itu seperti halnya sholat 4 rakaat yang dilaksanakan pada malam Lailatul Qadar. Niku keutamaan-keutamaanipun sholat awabin. Pada cara pelaksanane nggih sami kali sholat-sholat lintune. Yen sholat sunnah niku sholat sunnah muqayyad kados mengkanten, sholat ingkang terikat waktu, kanten sholat niki sholat awabin niki terikat kalian waktu, mongko syarat minimal, syarat niat ingkang minimal ingkang harus dihadirkan dalam hati nggih punika qasdul fi'li, nggih punika usolli kali ta'yin. Salat napa ingkang ajeng dikerjakan. Dose minimal niku usolli sunatul awabin rakaatain lillahi taala niku wajib ada di dalam hati ketika niat. Ketika melakukan salat. Masalah tambahan-tambahan niku namung sunnah mawon, namung tambahan mawon. Tapi sing wajib hadir ketika melakukan salat sunnah muqayyad niki qasdul fi'li kali ta'yin. Sholat awabin minimal rakaat minimal ini 2 rakaat, dan Fathul Mu'in niku 2 rakaat, pertengahan niku 6 rakaat kita jelasaken wau, maksimal niku 20 rakaat. Terus lajenge nggih sami kalih salat-salat intune. Terus niku wau salat duha, salat witir, salat rawatib, salat awabin niku merupakan salat ingkang nate dituaken dening Rasulullah. Karena sholat awabin ini sholat sunnah ingkang terikat bisa bebin sholat muqayyad bil waktu, sholat yang terikat kalian waktu. Mongko ketika kita masuk waktunya sholat awabin nggih punika antara maghrib dan isya, seumpami kita ajengi menambah amal kebaikan kita kalian sholat sunnah, mongko empun ngelaksanakan sholat sunnah mutlak rumiyin sebelum kita ngelaksanakan sholat awabin. Empun kita nih ngelaksanakan sholat sunnah mutlak rumiyin teng waktu maghrib dan isya, sebelum kita niki ngelaksanakan sholat awabin rumiyin dengan jumlah rakaat yang sempurna. Niki anjurane Imam Haddad. Tapi niki larangan niki mboten ngantos haram. Niki namung sebatas himbauan mawon saking Imam Haddad, kersane kita saged maksimalkan waktu kita kalian aktivitas ingkang lebih utama. Kanten memang enten teng waktu-waktu tertentu ingkang pundi teng waktu niku enten amalan-amalan ingkang langkung utama kita kerjakan.
tinimbang amalan-amalan itu. Teng waktu-waktu tertentu niku enten amalan ingkang langkung utama dikerjakan tinimbang amalan-amalan itu. Nggih kados dene kita niki ajeng idhar, kita ajeng idhar sing paling sae ketika ajeng idhar niku nggih ngucap bismillah. Soale ngucap la ilaha illallah, ngucap subhanallah nggih sae mawon, sami-sami sae nih. Cuman sing paling utama niku ngucap bismillah. Utawi sak sampune idhar sing paling sae niku sing paling afdol nggih ngucap alhamdulillah. Sumpami kita ngucap la ilaha illallah, ngucap Allahu akbar nggih sami-sami sae ini mawon. Cuman ingkang paling afdol niku ngucap alhamdulillah. Keraten niki lah ingkang diajaraken dening Kanjeng Nabi. Mengatakan ugi nggih kados salat niki ketika teng waktu-waktu yang dimana waktu niku ada salat sunnah yang pernah dicontohkan dening Rasulullah, mongko sing paling afdol janganlah kita niki melakukan salat sunnah mutlak kecuali kita telah melaksanakan salat sunnah yang pernah diajarkan Rasulullah pada waktu tersebut dengan jumlah rakaat yang sempurna untuk mencari keafdolan. Kanten niku yang paling utama kita kerjakan teng waktu niku. Segede mengulang malih, salat sunnah niku enten kalih, enten salat sunnah mutlak kalih salat sunnah muqayyad. Salat sunnah mutlak nggih punika salat sunnah ingkang boten terikat sebab lan waktu. Kapanpun angsal ngerjakan salat niki, asalkan boten dikerjakan teng 5 waktu terlarang. Sedangkan salat sunnah muqayyad niku salat sunnah ingkang terikat waktu utawi terikat sebab. Salat sunnah muqayyad niki dibagi dados kalih, enten muqayyad bil waqti, salat sunnah ingkang terikat waktu khusus. Kados dene salat awabin niki, kados dene salat awabin, salat witir, salat duha, salat tarawih, salat tahajud. Niki contoh salat ingkang terikat waktu. Sing namine salat duha nggih ngerjakaken nggih pas injing, salat awabin ngerjakaken nggih antara maghrib lan isya. Dadosé terikat oleh waktu niki salat sunnah ingkang muqayyad bil waqti. Enten malih muqayyad bisabab. Salat ingkang terikat sebab. Nah, salat muqayyad bisabab niki terbagi malih dados 3. Salat muqayyad bisababin mutaqaddimin. Salat sunnah ingkang terikat sebab, ingkang puni sebabnya niki muncul lebih dahulu. Sebabnya dulu baru kemudian salate. Contohnya kados ini salat sunnah wudu. Salat sunnah wudu. Salat sunnah wudu wudu dhisik baru sebabnya riyen baru disunahkan untuk melakukan salat. Sebabnya lebih dahulu. Kados ini salat tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid tapi enten sing ngendikan salat tahiyatul masjid niki bisa babin muqarin. Enten sing berpendapat juga bisa babin mutaqaddimin. Mlebet masjid riyen baru salat sunnah tahiyatul masjid. Sebab riyen baru salate. Enten ugi sing berpendapat salat tahiyatul masjid niku adalah salat bisa babin muqarin, salat yang sebabnya itu bersamaan. Keranten miturut teng kitab Kasifatu saja niku di antara ciri salat bisa babin muqarin adalah salat yang ketika melaksanakan takbiratul ihram sebabnya itu masih ada. Kados ini salat gerhana niku ketika melaksanakan takbiratul ihram niku harus pada saat gerhana, ketika gerhananya masih ada. Ketika gerhananya sudah hilang monggo boten sah, boten angsal. Nomor kali nggih punika muqayyad bisa babin muqarin. Salat sunah ingkang terikat sebab, ingkang puni sebabin niku ingkang puni sebab lan salate niku barengan. Kados dene salat kusuf, salat gerhana niku. Pelaksanaane nggih pas gerhana niku. Kados salat istisqa niku nggih nglaksanakane ketika keringan. Ngoten niku enten muqayyad bisa babin mutaakhirin. Salate riyin baru sebabnya muncul teng akhir setelah salat. Kados ini contohnya kados ini salat taubat, salat hajat, salat safar, dan salat sunah ihram. Kados ini salat istikharah. Niku salat muqayyad, salat sunah muqayyad bisa babin mutaakhirin. Salat rumiyin baru setelah niku sebabnya. Kados ini contohnya salat safar. Salat safar, salat riyin baru setelah salat niku melakukan perjalanan. Sebabnya tengah akhir. Nah, karena tentang mriku enten space kosong, tas enten kosong, enten lahan kosong, enten kertas kosong tentang mriku. Lan pembahasan kita niki bahas masalah berhubungan kalian salat sunah mutlak kalian salat sunah muqayyad. Terusé kula cantumaken niku 5 waktu ingkang dilarang lampahi salat. Diharamkan melaksanakan salat. Karena niku enten hubungannya kalian pelaksanaan salat sunnah. Terus
Kados ingkang sami kita semerepi mbok bilih ada 5 waktu yang dilarang melakukan salat. Nggih niku ingkang kula kutipaken saking kitab Safinatun Najah. Yang pertama, 5 waktu niku nggih punika ketika terbit matahari hingga ketinggian kira-kira kadar orang menombak. Nomor 2, ketika waktu istiwa pada selain sholat Jumat. Dan sholat Jumat bermasalah melaksanakan sholat dalam waktu istiwa ini. Nomor 3, ketika mega kekuning-kuningan sampai terbenamnya matahari. Nomor 4, nggih punika setelah sholat subuh sampai terbenamnya matahari. Nomor gangsal setelah mengerjakan sholat asar sampai terbenam matahari. Intinya ada 5 waktu yang diharamkan melaksanakan sholat. Lah diurut mulai injing, pertama niku sak mantune subuh sampai terbitnya matahari. Nomor kali saat proses terbitnya matahari. Nomor 3, ketika matahari niku tepat berada di atas kepala kita sampai bergeser. Nomor sekawan setelah sholat asar sampai terbenamnya matahari. Nomor sekawan setelah sholat asar sampai terbenamnya matahari. Sasamune sholat asar niku kita mboten angsal melaksanakan sholat sunnah. Nomor gangsal nggih punika saat prosesnya terbenamnya matahari. Tapi catatan 5 waktu yang diharamkan teman niku, 5 waktu yang dilarang melaksanakan sholat niku hanya berlaku damel sholat sunnah mutlak mawon. Hanya berlaku damel sholat sunnah mutlak kali sholat sunnah muqayyad disebabin mutaakhir. Napa kalau sholat sunnah disebabin mutaakhir niku disamakan dengan sholat sunnah mutlak? Keranten sholat sunnah disebabin mutaakhir ingkang sebabe sholat niku enten setelah sholat. Kados dene sholat safar, sholat dhisik baru melakukan perjalanan. Napa kok disamakan dengan sholat sunnah mutlak yang tidak punya sebab? Keranten koyok-koyok sholat bisa babin mutaakhir niku koyok-koyok enggak duweni sebab. Keranten ketika kita melakukan sholat, kita belum tentu melakukan sebab sholat tersebut. Contohnya enggak tuh sholat safar kalau ketika kita sholat sunnah safar, ingkang pun di sholat safar ini bisa babin mutaakhir, sholat yang dhisik baru sebabnya. Ketika kita sampun sholat, kita ada kemungkinan untuk tidak melakukan sebab niku. Keranten niku dihukumi kados ini sholat sunnah mutlak. Sehingga 5 waktu niki niku hanya berlaku bagi seseorang, bagi sholat sunnah mutlak lan sholat sunnah muqayyad bisa babin mutaakhir. Selain niku seumpami sholat qodho, kita misal mantun maghrib niku bablas tilem, boten sholat isya bablas tilem ngantos injing, ngantos pas terbitnya matahari niku napa tangi sak sampune subuh misal, mongko kita boten masalah untuk mengkodok sholat isya kang waktu niku. Keranten waktu-waktu yang diharamkan niku hanya berlaku untuk sholat ingkang mutlak, sholat sunnah mutlak kali sholat sunnah muqayyad bisa bin mutaakhir. Bahkan Rasulullah kinate sholat sunnah 4 rakaat sak sampune asar. Sholat sunnah 4 rakaat sak sampune asar. Ternyata niku beliau mengkodok sholat sunnah ba'diyah duhur. Beliau nate dadose lak sholat sunnah selain sholat sunnah mutlak kali sholat sunnah muqayyad bisa bin mutaakhir niku mboten masalah dikerjakan teng 5 waktu ingkang niki. 5 waktu terlarang niki. Niki namung berlaku bagi sholat sunnah mutlak lan sholat sunnah muqayyad bisa bin mutaakhir. Wonten mawon sih. Wonten mawon cekap temen harus sonten kita niki mugi-mugi berkah lan manfaat sambil kita sedaya. Mugi-mugi kita saged menghidupkan waktu maghrib lan isya kelan amal-amal ibadah lan saged ngamalaken napa ingkang tentang kitab Risalatul Ma'awanah niki. Saya kula cekap semanten kada grunten yen aki pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim